Wela dalah. Iki calon Nalendra ana ing negara Ngastika. Dasar kepara nyata. Yen tak sawang tejane iki kaya putu plasa jenar ya anak plasa jenar Raden Kertiwindu. Yoh, dasar kepara nyata isih lantip panggraetanmu ngger cah bagus. Duwe sedya apa kowe? Ngawu gawar ngawur. Ngobong jagat Ngastina sak isine. Aku ora trima yen to sing jumeneng nata saka turas Pandhawa. Mula nadyan aku ijen tanpa ruang kabeh wadya balaku wis padha kalah. Dina iki aku bakal ngudi tuwuh para wirang iki marganing pati panggal tak yoni. Wait, was. Was. Hop. Was. Was. Iki marganing patimu, ayo tibakno. What? Waduh. Waduh. Wes. Ampuh Digdaya putu para Pandhawa. Pari kesit weruhananira aja kakehan anggonmu ulah kegladin bondo yuda marang sakathahing para ajurit dina iki dimen para sudarmamu dimen para leluhurmu para eyang-eyangmu ingkang bakal mungkasi karya ngestakaken dawuh Kanjeng Eyang kepareng paduka kados pundi hayuh manjing ning negara Ngastina tak dandani cara Nalendra kula dereng sagah dados Nalendra dina iki kowe kudu keporomat inggih ngestakaken dawuh
Bumi gonjing langit kelap-kelap katon lirgin sanging alis risang mawe gandrung putu-putuku ngger para Pandhawa putu-putuku wong kang sigit wong kang sentosa dina iki nadyan anggonku ngadeg wis ora jejeg yen ora dicagaki nadyan wong tuwek elek kempong perot jambul wanen kaya mengkene ananging dina iki bombong birawaning manah ing atase aku isih iso nyumurupi Turas Wirata iso manunggal marang Turas Ngastina. Mongko iso dadi calon Nalendra ana ing negara Ngastina ya mung dongane wong tuwa wae. Muga-muga paripurna ya putuku parikesit. Deduga iso dadi wong sing bisa mikul dhuwur mendem jero karo dene wong tuwa. Lan uga iso dadi pengayoman tumraping kawula dasih Kanjeng Hyang. Kasinggihan mekaten donga panjenengan minangka dados jimat ingkang saklangkung inggil, jimat ingkang saklangkung ageng. Mboten wonten pini sepuh sanes kejawi paduka ingkang mandi sebdane mandi dongane. Jane ora mengkono Kresna, ibarat wong nglakoni salat kuwi imam sepuh kuwi pancen apik, ning nek kepengin ngalap apike sing jenengane tajwid ya tetep imame kuwi sing enom, sing muda, tumaruna, sing piter, wicaksana wasis kaya dene sliramu. Ananging menika sampun dados gumolong golonging rembag para kadang Pandhawa anggenipun badhe amisuda putu kula inggih wayah kula pun paripurna. Panjenengan ingkang kula aturi inggih menika paring berkah barokah dumateng putu kula Dandanana Janaka putuku iki ya putumu inggih ngestaken dawuh. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirgin sanging alis mawe gandrung sabarang kaduru wukir moyak mayek saking tias baliwur dereng ngantos paripurna anggenipun amacai wonten ing panti Juru Sumbangka Juru Sumbaga nenggih Raden Paripurna dumadak wonten dampyak-dampyak nun inggih para wayah Pandhawa matur ngarsanipun Kanjeng Hyang Wirata.
Kanjeng Eyang kula ingkang Cumantaka matur suwan ngarsanipun panjenengan dika, iya iki sapa iki? Kula pun wayah. Inggih Dwara Kresna. Kula wonten timbalan ing ngadhawuh. Iki putumu iki inggih kasinggihan mekaten Kanjeng Eyang. Ana wigati apa nuwun sewu dampyak-dampyak. Para tiyang ingkang badhe ndamel Karangabang lan Merang Kampo Jingga wonten ing negari Ngastina. Kula lan sakadang para wayah Pandhawa mboten deduga ngisas angkara murka menika. Wah, minggir kabeh. Dalah Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang ing Banjar Jungut. Wah, sapa iki? Kula pun wayah para Kurawa nggih wayah paduka Kanjeng Eyang duwe wigati apa kowe? Kowe gawe Karangabang ana ing negara Ngastina. Negara Ngastina menika nadyan negaraning para Pandhawa ning kula menika ugi turas Kurawa. Kagungan hak andarbeni negara Ngastina. Ya manunggal nyawiji nderek ngestreni jumenenganing parikesit mboten badhe kelampah mati dening aku. Wah! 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 Jalah! Wah! Wah! Wani nungkak promo karo wong tuwa. Wah! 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 Weh! Arsa madangi jagat duk mungup-mungupaning sak pucaking wukir marbak bang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
kula. Hai begegek sak ndulita. Sampun paripurna anggenipun sedaya para kadang Pandhawa anjumenengaken ingkang wayah Gus. Wah, Semar iya. Tak jaluk anggonmu momong marang satriya ingkang atuh tekan ati suci pepayung budi rahayu. Aja mung kandhek marang Pandhawa kewala. Lirip kados pundi panjenengan paring dawuh kados ngaten. Kabeh tedhak turune Pandhawa tak jaluk sira uga melu ngomong inggih menika sampun dados jejibahan kula, sampun dados tanggel jawab kula. Gus, parikesit kados pundi? Mbeta kula inten kados mekaten. Siwa Semar lah kok ora kaya biasane. Rasane kok kaya kaget. Mbok kula ampun dados nalendra kemawon Kanjeng Eyang. Wah, wis dadi kersa lan dawuhe para simbah-simbahmu. Yen kowe selak, mestine kowe bakal gawe gelo atining wong tuwa. Inggih. Nyuwun jampanganipun lan ugi panjenengan kersa anjampangi dumateng ingkang pun wayah Kanjeng Eyang. Iya. Aja kuwatir yen to Werkudara isih urip ana ing alam padhang isih meger-meger. Ora bakal parikesit ngadepi sing sejenengane bebaya. Werkudara minangka dadi benteng, banteng lan tamengi ingkang murwakani minangka anggonmu ngasta bawat pemerintahan ana ing negara Ngastina. Kendhu kencenging pernatan tansah wilujeng lan sembodo paripurna putuku. Inggih ngestakaken dawuh paripurnaning sadèrèng panjenengan nutup kori Brajanala Kanjeng Eyang kula aturi paring dedonga. Inggih. Matur suwun sanget dumateng sedaya para rawuh, dumateng sedaya para panyengkuyung, utamanipun para penanggap. Anggenipun kersa nderek nyengkuyung bendara kula jumeneng nalindra. Purnaning gati Gus. Kula badhe nderek dedonga kanthi cara Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamis sayiat wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tubalighana biha asal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Matur suwun lan dingapunten ndara mugi sanes wekdal waget pinanggih malih cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ketak tung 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 tung